tang uring nyawer. Ora susah lah. Ora usah. Ora tega lah wis. Nggo bonus. Ora usah. Ora usah lah. Pokoke nggori kabas tenang bae. Ora usah kesusahan. Nyung is ikhlas temenan ikhlas. Ora usah lah. Ora usah lah. Iya. Ora bakal atiku kanggo wong liyan. Yen nasib udang handudut ati keberanang. Ora mendung atiku sengasoyo ndodro. Tak seranani suntikan mulut yang bendung. Yo sewon ngasuk maning. Ora usah lah. Yo. Ora usah lah. Temenan. Ora usah ikhlas kan, ora usah ki. Ora usah ki lah. Ora usah lah. Iya. Ora usah ki lah, ora usah kesuwen ya ki lah. Iya. Ngasih maning ya ki lah. Wis pokoke matur suwun, moga sehat selalu, sehat. Bisa ke, ketemu maning. Ki kari lenggerane ki. Heh, kari kita joget iki eling-eling. Ki nggo bonus petruk. Oke. Okay. Ya. Kang nggo bonus. Ya. Ya, jajal. Tintingane. Ya Rika dewek kan dewek baik men kok ngeling-ngeling Rika cuman dem ya ora awas aja nih mendem orang anak kembang ya kene oh timbul Rika gelem tak timbul lah nyong oh tak jengking ya kok Rika besok mangkat ya Rika ya ya kan semua ya Raden Arya Werkudara nyoto lamun satriya ing jodi lenggah disit lenggah pati kira kunga luhur godek wok simbar dodok yen ngendika gereng pindha guntur iya dasar sak Satria prawira prawira ta ma saeling eling kula eling dunungane senopati ayo halo iya iya lenggeran EBK ayo halo api yang cok anamaning model wong Purbalingga najan tuan nanging ora kurang reka lakae kendange penggeronge melung-melung suara nenggo tambah bingung Oh.
pas ketemu maning jano regono sakelon banjar patongan katingaren wong bagus gasik tekane ngaren wong bagus kasih tekan ayo macir gede bokonge solae gawe ku pacanure tua pilih kula lepat nyuwun ngapura ayo ayo pada ngerti woi ngaren kue apa woi ngerti kue mangko tegas supaya kon pada eling eling maring tembung ketelu tegese sapi santa tak ramah pindone kue temen kapi ngetelu kue tepas dirang dadi siswa sing utama. Sabdane sang guru katekenan manungsa urip ning alam dunya cobane bejane sing sabar lan rima ati kudu eling lan waspada kita ketemu
Nah ya gue engger ora dibalek narika ora gelem turut men. Kesuwun ya pisan maning kesuwun. Iya sehat selalu. Iya ya semoga-moga sehat bisa ketemu. Nuwun-nuwun sewing kang ageng kagem Bapak Ibu khususipun kagem beliau Bapak Kasmo yang sakeluarga dene wedal sampun sonten mila saking menika kepareng kawulo sarencang saking Arista Musik nyuwun rem sawetawis soho ing mangke sabibaripun nyuwun telilan nilar papan panggenan menika kanthi wilujeng dumugi panggenanipun mboten sanes sedaya kekirangan sekelepat nyuwun pangapunten ingkang ageng namung saged ngaturaken sugeng rerem sugeng sonten sugeng pepisan mugi saged pinagih malih wonten ing sanes wekdal kanthi mboten mangkelan setunggal punapa kanthi panutup ing ngatur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.